Seratan Hateging Kabupaten Klaten. Tlatah Kabupaten Klaten nedahaken wewengkon kina. Pangertosan menika ngemu teges bilih sampun sawetawis dangu tlatah Klaten sampun dipun papani sanak sederek tiang-tiang makina kawiwitan saking jaman Hindu duk rikala semanten. Hategipun kraton-kraton jaman Hindu ing tanah Jawi sesebatan Klaten sampun nate kapireng. Katerangan-katerangan kasebat saged kapanggihaken lumantar petilasan-petilasan agami Hindu miwah Buddha kadosta wewujudan candhi miwah uga rampe makina. Sebatan padusunan-padusunan rikala semanten kadosta dusun Pulawatu, gumulan ing tlatah Kalikotes, Wadihati utawi dusun Wedi, Mirah-mirah utawi dusun Muruh, miwah Upit, kang samangke ing rejaning jaman minangka cikal bakal dusun Ngupit ing tlatah Kecamatan Ngawen, nedahaken perangan sejarah kang nyawiji. Malah ing dusun Ngupit dipun kiyataken kanthi wontenipun petilasan ingkang nyebataken tlatah Ngupit minangka tanah perdikan. Petilasan Ngupit kasebat nedahaken sengkala surya kaping 11 wulan November warsa 866 Masehi déning Raden Rakai Kayuwangi. Rikala jaman Kraton Islam kadosta Demak, Pajang miwah Mataram, tlatah Klaten kalebet tanah negari agung. Katerangan menika sinimpen ing sejarah kang sinerat ing dongeng-dongeng kina, seratan kina utawi katerangan gumathok sanesipun. Cariyos Kyai Melati dipun pitados déning para winasis minangka cikal bakal kutha Klaten. Saking cariyos Kyai Melati menika ing samangke kapanggihaken tetembungan Klaten. Ananging sumbering sejarah kina lan jaman Walandi, tetembungan Klaten dereng kapireng kumandhangipun. Tetembungan Klaten saweg kasebat déning sejarah duk rikala tanah perdikan punika kapilih minangka papan hadegipun benteng utawi loji kang samangke déning bangsa Walandi kagem sumbering paprentahan. Benteng utawi loji Klaten punika déning pangawak Walandi sinerat wonten seratan sejarah. Minangka tetenger kang miterangaken tlatah Klaten mujudaken paprentahan nagari ingkang mapan antawisipun Kasultanan Ngayogyakarta miwah Kasunanan Surakarta. Hateging loji Klaten kang semanten minangka sumbering paprentahan kaserat déning sejarah nedahaken sengkalan dinten Setu Surya 28 wulan Juli warsa 1852 kang samangke kapitados minangka dinten Hateging Kabupaten Klaten. Kawiwitan Hateging loji Klaten punika sesarengan gumlingsiring zaman Klaten kapilih minangka papan palereman para pangarsaning nagari. Dinten madinten Klaten tambah ngrembaka, kuncara miwah sumuwur, temah kaserat ing sumber sejarah Klaten katetepna minangka Kabupaten Pangreh Praja ing surya kaping 12 Oktober 1918 Masehi. Jumbuh seratan-seratan sejarah kasebat para kadang winasis kang kajibah ninting dinten Hateging Kabupaten Klaten netepaken bilih candra sengkalan kang mapan ing petilasan loji Klaten kang sinerat dinten Setu Surya 28 Juli 1851 kapilih kiyat minangka dinten ageng hadegipun Kabupaten Klaten. Lelandasan Perda nomor 12 warsa 2007 Pamarentah Kabupaten Klaten anetepaken bilih surya kaping 28 Juli minangka dinten Hateging Kabupaten Klaten kang samangke dipun mangayu bagya sedaya warga masyarakat mliginipun keluarga ageng pamarentah Kabupaten Klaten. Waosan paripurna matur nuwun.